Ana sing watu. Kasegrok. Kasegrok nang eces. Wis. Aja lakon iyen, li bisa kemuyune. Aja ning ngemik watu ke. Enak kok nyebar watu ke tekang mik. Mulane ka ngomongnya aja ngeden. Ambiran aja watuk bae. Siap. Nah, segablek kita. Biasanya kuntilanak kok doyan gablek. Ayo. Pahit. Petoten gablek kita. Mong pahit. Mong. Ndeke Pak Gusten mah koreng melulu. Emang sampean weruh? Ya bangsane kita masa beli weruh. Kita mah beli weruh. Aja. Ah dibuka. Masih bocah mah aja. Baka bangsane kita weruh sejerone winar. Ya soten sampean sing matine wis lawas. Ari rayi Hari kulakan tiren. apa tiren? Mati kemarin. Oh Dadi kulaki bagian dadi kuntilanak ke masih PKL. iya ana sing PKL kedik Masih di ospek. Masih uji coba. Masih uji coba kulaki yo. jadi beli weruh Iya. Dipelajari. kok pasti tek belajari Dipelajari mulane kulaki. Jabang bayi sing masih apa? Ya. Lanang lahiran pertama. Iya. Ya. iya ika rayi dhuwur aja dhuwur endang serit boket kesetrum ning tiang listrik. Emang kuntilanak ngana sing kesetrum. Kuntilanak emang tekan kejet-kejet. Arep mabur maning apa yuk? Ya iya baka bangsanya kuntilanak Ya. mabur terus ngilang Bilang segala-gala bisa. jangkula pengen deleng mabure sampean. Idi Srey ya eko dikit wong edan abongan ikin kuntilanak-kuntilanakan gak jadi Di kamayongan kuntilanak tua melayu mengsrebeng suwe. Ya keburung nyala lampune ku. saking bae tukang lampu Suwe sampean Srey. mah. Dolok yongan ga. Nyerutu jadian. Kuntilanak anu sing rada edan gedhe. Dudu rada edan Pak Gusten. Priwen? Kuntilanak lembon. Niat tisun arep macak temen. Ora tutuk berarti. Aja Pak Gusten. Kok tutuk nane. Aja Pak Gusten kula mawon Pak Gusten. Supaya kandalan obrolannya enak, sira kabeh bangsaning sato sesuai lawan sapa sing dadi majikan. Ayo mingser mingser.
makhluk kasat mata, wujud sifat kuntilanak, setelah den tancepik lawan paku mas tepat ning ubun-ubune dadi jalma manusia ayu-ayu ning wujud. Aku sang yang gempol saking gunung-gunung sumejam bangkitaken sira ana sing lagi dipikar butuh kelawan tenagamu wong. Pagusten sang yang gempol saking gunung gundul, Bener. ternyata ana sing dadi karep bangkitaken uga ngrubah ning wujude. Ya Pagusten, karena kesaktian manusia kang linuwi, ya Pagusten sang yang gempol, sun bakal nuruti apa kang dadi pikarep ati Pagusten sang yang gempol. Kudu manut kelawan sang yang gempol. Sira wong telu wis tak mulyakaken kauripane, mau dadi makhluk gentayangan kuntilanak wujude kin dadi jalma manusia kudu anak yatim bal-bal. Bantuan rasa blenake sang yang gempol, sira wong telu kudu aweh bantu priwen carane supaya bisa buktiaken kendi pertuna. Kang satiki manggon aneng gedung Silaradena, gedung pajimatane wong Cerbo. Buan sing tak butuhaken tenaga mutu. Paham? Kula paham Pagusten. Ya. Lantas tugas apa-apa kang bakal kula wong telu terima. Sliramu kudu bisa nembus aneng gedung pajimatan Cirebon. Sing klambi putih kawin geger sejabaning gedung pajimatan supaya bebas langkahmu mancing ning gedung Silaradena. Tugas sesira mekat parelang pinangeran supaya digawe bingung aja mikir tugas apa manusia wis digawe bingung terlena ning kecantikan wanita otomatis lalai karo tugas. Lamun masing-masing paham ning tugas, jang ngomongnya aja wong siji bae. Pada bisa ngomong beli gini. Iya maklum Pagusten, karena mau beda ning rupalan wujude. Iya. Tapi kula siap nerima tugas mau Pagusten. Tapi ana sing dadi penjalukane kula Pagusten. Bro, ngomong apa sih dijawab? Keturunan Suma
jaluk dipai aran Pak Gusti. Serening kian wis probawo jodeng dadi manusia. Udu anak arane Pak Gusti. Bener. Mangga Masing-masing bakal tepai asli utawa arane berlaku sing awit pertama lambir satuan kuntianak lambir setelah dadi jalma manusia beda lan ganti arane duduk kuntianak arane endah sesuai kelawan aturan Sunda aja adoh karo endang sreh aran terima Inggih kula nerima Pak Gusti. sing klambi putih ya bliadoh karo endang sira bakal tak arani endang siri Sinten Pak Gusti? endang siri Endang Siri. ya Nggih kula tampi Pak Gusti. sing klambi pink pada arane ora do karo endang tak arani endang srit aran kula arane endang serit Pak Gusti. endang srit Ya kula terima Pak Gusti. Endang Serit, Endang Siri, siri Endang Sere. sere Nggih. pertama SKB sere serit siri Berarti endang SKB Pak endang Gusti. nerima Kula nerima Pak Gusti, kula nerima. Ananging kabeh makhluk sing ana ning alam dunya bakal jaluk pitulung iki ora cuma-cuma. maksudnya Kabeh kudu ana mranane ya pasti ana mrenene. paham apa yang dibutuhkan Kula jaluk sing dadi bayarane kula Pak Gusti. apa sing kanggo bayar Kanggo Mama Jari yang di pinangkane bos dua sareng bapak tuane damai di Apuli sayang krewek di Mas Gatot aja konten di Jahali mama kewajiban teman Kanggo kangen toe di Barang taruhnya di Mas Yudi wong bulat Bos balon bapane induk Papa Enanda bos kusen Cirebon Irang matur kesuwun Kudu anak urup-urupe Pak Gusti. apa sing kanggo urip Kulane tangi ya Pak Gusti. berkandai Aja santer-santer tangine. Pokok kaya tangi langsung bermabur. iya awas Kula mah kuntilanak enom dadi masih akeh tenagane. Pokat sampean ora bisa tangine gelis tek tangi kenaning kula. Ora usah. apa sing kanggo urip Sing dadi urup-urupe ya kedoyanane kita wong telu Pak Gusti. apa pun Pokat durung weruh sing dijaluk bayi lanang anak pertama.
kuntilanak ana sing watu Kasegrok. kerah. Kasegrok nang eces. Ternyata singaran beja yang beli bohong. Bangsa setan kuntilanak kedoyanane jabang bayi. Mung cuman bayine bayi lanang. Sing mateng pertama konon. Iya Pak Gusten. Aja melang. Tepat ning Jumat Kliwon bakal tak siapaken telu bayi lanang kang Mas Yabang lahiran pertama. Aduh, mandana pak manis ning getiye Mandana paning guriye ya. ning balunge. Aduh pengen mangan. Engkok Mandana Pak empuk ning daging. Wis. Aja lakon iyen. Li bisa kemuyune. Aja ngemik watuke. Enak kok nyebar watu ke tekang mik. Mulane kang ngomongnya aja ngeden. Ambiran aja watuk bae. Siap. nah Paham. Sampeane mampu Pak Gusten. Jumat Kliwon nembe dijalani sederet maning Jumat Kliwon maning. Sira bakal tak pangan wong telu. Tapi inget Rai, Apa kuno? diingetaken bangsa ning manusia. Ya justru karena manusia mah gampang kelalene, gampang lalie karo janjine. Pak Gusten, Priwen. bakal sampean lan jalin loncat saking tali gagang permana. Sampean bakal nerima apa sing dadi keblesakane atine kula wong telu. Bakal nerima apa sing dadi mengko resikone sampean Pak Gusten. Lamun aku lancar linci luncat sing tali gagang permana cegablege kita. Mau Biasanya kuntilanak kok doyan gablek. Ayo. pahit. Petoten Sampean gablege yuk. kita. Mau pahit. Mau. Ndeke Pak Gusten mah koreng melulu. Emang sampean weruh? Ya bangsane kita masa beli weru. Kita mah beli weruh. Aja. Ah dibuka. Masih bocah mah aja. baka bangsane kita weruh sejerone winara. Ya soten sampean sing matine wis lawas. Ari Rayi Hari kula kan tiren. apa tiren? Mati kemarin. Oh Dadi kula ki bagian dadi kuntilanak ga masih PKL. iya, ana sing PKL kedik. Masih di ospek. Masih uji coba. Masih uji coba kula kiyo. Jadi beli weruh Iya. Dipelajari. kok pasti tek belajari. Dipelajari mulane kula ki. Pak Gusten, Iya. saat kapan Endang Serit jalan akan tugas? Lebih cepat, lebih baik. Kula kudu bisa mancing ning gedong pajematan. Ngakali pusaka kendi pertula. Ya. Kula bakal menjalankan tugas Pak Gusten. Yen mengkonon bukti akan di hadapan. Ingat engkone suguhane Pak Gusten. Jabang bayi sing masih abang. Ya. Lanang lahiran pertama. Iya. Ya. Iya. Antem Ge arep mendi yuk. Lamun ingkar sing janji, pitung turunan sampean bakal blenak uripe. Benar. Para endang, Ya. sun bakal mangkat menjalankan tugas. Sing hati-hati yuk. Permisi Pak Gusten. Iya. Ika Rayi dhuwur aja dhuwur Endang Serit bokat kesetrum ning tiang listrik. Emang kuntilanak ngana sing kesetrum. Kuntilanak emang tekan kejet-kejet. Bareng mabur dadi satuan entok. Hebat ya. Eling-eling gasing paling sepuh. Yunda Endang Serit. Dadi diempos langsung mabur. Kayak entok Pak Gusten. Gilirane kula Endang Sirih tugase apa kana Pak Gusten? Gawe geger ning sejabaning gedung Silaraten.
Terus supaya tujuan kuntilanak mau bisa lolos, bisa gampang mancing ning gedung Sila Raden. pokoknya lamun ketemu kelawan wong Cirebon Digawe ribut. digawe ribut. Iya, Bila perlu dipateni. bila perlu dibunuh. Siap, Siap. Pak Gusten. Rayi, Kula tak tinggal kari. hati-hati. Yunda Endang Siri bakal jalanaken tugas saking Pak Gusten Sang Yang Gempol. Ya. Cang. Mabur kayak Arep mabur maning apa yuk? Ya iya, bakal bangsanya kuntilanak Ya, mabur terus ngilang bilang segala-gala bisa. Jang kula pengen deleng mabure sampean. Idi Srey ya. Eko dikit wong edan abongan ikin kuntilanak-kuntilanakan gak jadi. Di kamayongan kuntilanak tua melayu mengsrebeng suwe. Ya keburu nyala lampune ku. Saking bae tukang lampu Suwe sampean Srei. mah. Dolok yongan ga. Nyerutu jadian. kuntilanak anu sing radedan gede. Dudu rada edan Pak Gusten. Priwen. Kuntilanake lembon. Hari lampune mati begeleman. Ngapunten Pak Gusten. Iya, Kula wis jelasaken sing awit mau. priwen. Kula mah ora sehebat sedulur-dulurane kula. Nah, Karena kula iki matine nembe anyaran. Mulane lamun jekokon ditugas kaya dulur-dulurane kula ki butuh pendamping Pak Gusten. aja khawatir. Sang Yang Gempol wis maca karakter lan sikap sifatmu. Sira tugasnya mikat elang Pinangeran Cirebon. Mikat Kira-kira digawe bingung, digawe keder. Wong kapos terlena kenang cinta, kadang-kadang lupa aruning kerjaan. justru kula ki ora bisa tata carane wong mikat wong lanang iki kaya ngapa. Gampang, Gampang nganggo kemat, kanggo kemate, kemate arane kemat semar mesem. kemate arane semar mesem. Ya, Bisa beli diturunaken ning kula Pak Gusten. bakal keturunaken ing sira Mong supaya sira bisa mikat katresnaning elang Pinangeran. carane kira turunakane gelis langsung manjing ning awak ragane kula. Ya gelis bari jalan juga mamanjing dewek. Bari jalan Mantrane makene. mantrane Niati sing arep maca kemat. Ora tutup berarti. aja Pak Gusten. Kok tutup nane. Aja Pak Gusten kula mawon Pak Gusten. Ya bisa kan. Kula mawon Mantrane kuon. mantrane kun Abdul Aziz bisa netenar nganggo mantra kuon. mantra kun. Iya. Kok bari jalan bari jajal ning tempat ien kula ki pengen raya-rayu kaya menusa. Menusa ka bakal raya-rayu lewat tetembangan. Nembang. Bokat sampean, bokat wong kene pengen jejaluk nembange enak. Ya, Jalukaning siluman kuntilanak siluman kuntilanak. karena gemuyune cilik, Cilik nembange pasti enak. pasti enak. Oh, bokat pengen nembang enak. Jejaluknya karo kula. Masya Allah, nah nyebut kang baka wis kelingan keberadaan waktu saiki. iya Kadang-kadang nangis ning jero ati. Apa sing dadi pikiran isun? priwe kuno Mikiri rakyat Cirebon iya sing lagi kenang penggebuk. Tutup karena dilanda penyakit sing berkepanjangan tutup. kanggo ngauli sayang kreo mas ganteng aja kopi gede mamaku wedi mamaku kreo mimiku kreo aja lali Tutup karena kekurangan banyu. tutu ya
sing lagi melandani bumi Cirebon Iya. aneh bin ajaib. Di. Apa bisanya kita ngomong kayak ini? Iya, priwe kuwi. Kurungu beli serake Oh. Cirebon ake jabang bayi pada hilang. Coba kanoro. Ah, Di branding ah. mau bengi bayi Desi hilang. Alah, ai alah. Jare kita ki apakah manusia biasa? Apa wujud goib kang nyolong jabang bayi? Kana tong batu lomor mamaku wajibat maya bos balon aja Git rombongan elang pinangeran bakal bengi metu kabeh. Alah bubar ya kan. Kon sinir Iya ningan. bagian wetan, Kali bagian kulon, iya. bagian kidul, bagian lor. Aduh kompak. Dijaga tiap RT masing-masing. Iya bener. Tapi apa kejadiannya? Priwe ah. Tetep nang Ih, bakal ana wong lairan lanang pada hilang. alah dia. Iya ya. Indahnya kang apa ya? Aduh. Untung kita durung duwe rabi. Lalah no. Untung kita durung duwe anak. Kadang-kadang mesti dewek kita. mama kedus bar maneki apa nanda bos kusen bapane indune gede Pejabat Cirebon lagi digawe bingung. Oh. Cirebon bagian Kreo Iya. sing awit paku. Paulis Kang Lurah metu kabeh Ono. jaga keamanan. Iya. Nah, bakal uli sayang Kreo jaganya kaning sebelah kanan dulu. Iya. Dewi kan bani dur panggung ngumpul lagi apa? Iya. Date wong ngolah man. Iya sih. Tapi si penting kita bersatu, kita teguh. bapane nabi langit kanggo masuk ibek gede nangis sayang rewe gede Jagatnya mendekati jam 12 bengi. Iya, wis tengah wengi ya. Tengah wengi Iya. bareng bengi makrungu anak sayup-sayup yang suara sinden, Iya. ramyangnya suara gamelan. Iya benar. Bener beli dari sirat. Benar. Lagi anak tontonan tanang. Pas orang susuk maning. Bener. Iya bener. Ning desa apa sih lagi anak tontonan? Reong. Kreo. Ya. Ning kira ini anak acara apa indahnya tuh? mamaku rewe gede mas yanto acep kang tulis sayang reo mama kedus bar mana gede mamaku wajibat makan atau gede bos balon bapak indun dewek Goyang. Tingginya kurang yang ramya. Ketengeran ya Kang Silat. Ketenger. Sing ditembangi dia mama kadus barepan. Iya. Kang uli sayang Kreo. Iya beli. Iya. Berarti kunku terkenal kudu sinden aku. Ya ya beruni nggak? Tontonannya apa nang? Sandiwara. Subhanallah. Iya. Acara adat desa kuno. Ajat desa. Nanggapi sandiwara. Sandiwara. Ide. Sandiwara sing lo sarang cantik. Beli sembarangan Pak Kubu Kreo ya. Nanggapi sandiwara. Sandiwara sing lo sarang Kak. Sandiwara sing larangan. Lo sarang. Anu lo sarang. Iya. Oh iya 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 iya. Sandiwarane danan anu Dewi Warna. Nengah betak sahabat karo kotak goblok. Iya. Bakal Kang Uli sayang Kreo mah bakal ana Dewi Warna kaya wong dagang pelembungan. Ah, Ngintil bae. Oh, Iya. Karo Kang kadus barepan. Lah pakana. Bu. Kita mas kita. Oh, suaranya Desi kan. Iya. Batuk. Watuk bae kayak Ya kita. duduk. Tutu si siapa indahku? Pengen weru ya. Ah, ya pengen berubah beli cuman kaget bae kita lagi kandaya dul. Lagi apa sih mas? Ya namanya juga ABG. Ngobrol biasa dong. Ngobrol bayi ya mas. Ya tuli urusannya apa sih melu-melu apa?
sing mau kulaku nyawang sampeyan Emangnya sirane weru kono anak kita ning kene? tak sawang sing kadoan Oh iya berarti sing mau. sampeyan sawang lulu Sawang lulu dak kita nek omah suwung. tobat wong lanang Apa maning kuno? kuning temen yu Iya kuning lah, siapa dulu dong bapaknya. kuning untune Sikatan belis kang hari adusku. Ada getien. Ah, sikatan nganggo awu yo ngono. tobat wong lanang Oh iya, dole dipangani bae. bagus temen yu Ya bagus lah, siapa dulu dong ibunya. bagus kerise Nah, Kayak ngapa bocah sih ngomong beli petak-petak kok. tobat wong ya beli Perawat karo sendal, kaken tobat. Kayak mabok tobat mani tobat. iya. aja diserawat mas Nyangitaken be tolin dengan disira anane aku. aja macem-macem ning kulaku mas Apa indahnya ku? anak dewa ki mas Oh, dewa-dewa matane ra bedah. beli percaya Bu teman gak ayang apa? kok arep nyurup ning sampeyan Idih,